kehormatan kamu masyarakat yaiku Karang Duren. Ya ayo kok dia muga-muga diparingi selamat ngono langan paran-paran. Iki ana acara pemancingan ana ning omahe Kang anu Pak Aryo. Muga-muga bulu biange oke yake Kang Aji oke duite. Haproten mulai rarapan nomor si berangkat. Hey!
Panjenenganipun inggih menika Bapak Walidin sing gadahi Banjarjo sing duwe jeruk sak Banjarjo. Monggo. Pesene kate cawer. Ah. Jagoan tentekne jeruk sak Kranjang.